marang kahanan. Ing kaputren tambak boyo kene pancen nyenengake. Ning semura kepenak kok wektu iki. Wong kaijenan abdi wae kok ra nenek to ya. Kartaji. Di Mas Gunung Sari. Kula Kang Mbok. Coba to rasakno Kang Mbokmu iki coba. Kang pundi? Lah yo. Pinuju kaya ngene iki, abdi wae kok ra eneng to, Dimas. Iko le Kang Mbok. Lho tandang gawe kok yo ora rampung yo ngopo ngono lho. Kalian Kang Mas Asmoro bangun panjenengan nyun abdi. Gampil to perkara menika. Jane iki yo wis akeh lho di Mas Gunung Sari. Engkang dipenggalih menapa Kang Mbok? Matur kemawon. Pancen iki sing gumunke kok ya Dimas. Ing padatan saben dina. Kang Mbokmu tansah caket sandeng marang Kang Masmu. Inggih. Nang iki ya wektu iki lho kok leh ngane-ngane to. Panjenengan kok kangen ta kalian Kang Mas Asmara Bangun? Lho kene iki pun tinggal sawetara mau jam kangen. Wah, temanten ninggal ya watake Kang Mbokmu wong ya piye to wong jeneng katresnan ki ya ora kena dipisahke. Apa meneh sauntara suwe coba Dimas. Inggih. Kang Mas Asmara Bangun nembe katimbalan. Mbok menawi wonten kawigatosan Kang Mbok. Tenggo sauntawis kemawon. Nah iya ya Dimas Gunung Sari, pancen sing tak suwun umpama to eneng apa-apane yen to katimbalan kersane Kanjeng Rama. Ya Dimas, kok pamesiramu ki mau ngerti. Okay. Dimas Gunung Sari ya carane kepiye nggonmu maringi warta marang Kang Mbokmu lak ya ngono to. Menawi menyang kapan? Napa kula sumusul? Mas. Panjenengan kok kesesel lho Kang Mas. Nembe kemawon kono ajeng bisa dhateng panjenengan. Lah tak temen sampun kondur pripun? Saking gerah. Wis rampung kewajibanku mula aku kondur ana ing Taman Tambak Baya. Ngaten lho. Kang Mbok wau niku nangletke panjenengan terus lho. Apa iya? Tok suwe ora kondur-kondur Kang Masmu. Mbok menawi katimbalan lajeng kautus. Kula matur-matur. Ha kula lajeng sumusul panjenengan mah kondur. Lah kula isin to kula goroh to ngeten iki. Tenan apa piye? Alah, napa kula nate durut to Kang Mas. Yen ngono Kang Mbokmu kuwi ya tresna tenan karo aku. Mboten wonten. Sak titik-titik gething sengit wonten mung tresna cinta mawon. Wah, menawi mboten ketinggal sak menit niku kados telung dina. Kok cinta tembungmu kaya cah nom wae cinta. Lah nggih. Nah tane kula senem dari gadah pacakan-pacakan naon mboten nenten. Lah kowe kapan sedelok meneh po piye? Mangke nek pun wancinipun nenggari menyen kemawon Kang Mas. Iya. Nganu menapa kula caweske napa? Ora perlu mbok caweske apa-apa. Iki aku bakal ana kawigaten karo ngaten. Heeh. Oh nggih. Monggo-monggo Kang Mbok. Piye Dimas? Kula sampun ngancani panjenengan menika Kang Mas Bangun sampun kondur. Kula ajeng wonten wingking kemawon. Lah ngopo? Lah kesane panjenengan jagat mesra-mesraan kabeh. Ya apa meneng kene ya ora apa-apa. Lah jenengan lak ngiming-ngimingi kula to kan bakal Kang Mas Mbok. Lah ngaling ngono. Iki mau dadi Kang Mbok iki mah dudut rasamu to Dimas. Lah nggih to. Lah kula ngempet mawon to niku. Diajeng Sekartaji. Kok watuk ya apa bar keceh apa piye kowe iki? Aduh. Ing raos menika lho Kang Mas. Ngumun sanget janipun kula menika. Matur karo abdi. Dimen digaweke tamba. Mboten iki Mas anyel ya di Mas Gunung Sari kok. Lah kok bisa? Selak wae. Apa ya mergo rasa kangen kuwi mau? Kados ngaten Kang Mas. Rasa kangen padha karo sing tak rasake Sekartaji. Ya sadurunge aku njaluk pangapura
kok teges aku nglirwake karo sliramu ki ora. Ya mergo ana jejiban sing kudu tak tindakke lan tak rampungke wong ayu. Ngaten to, Kang Mas. Nah, menawi to wonten lepatipun Kang Garwa, Kang Mas. Awit menapa saking tresnanipun kula kalian panjenengan. Kang Mas Asmoro bangun. Sliramu ora luput wong ayu, malah pun kakang sing jaluk ngapura. Jalaran suwe pun kakang ora nunggone karo sliramu. Yo mergo kajejiban. Nanging wong ayu percaya. Tresnaku ki momong kanggo kowe. Pindaning sekar sing saben dina mesti bakal tak siram nganggo banyu katresnan. Supaya yang saben dina ning mengkone bisa ngrembaka tresna sing ana sajroning atimu wong ayu. Kula tampi sak lepahipun Kang Mas Panji Asmoro Bangun. Nami dados garwa Kang Mas. Kados-kados kula menika mboten saged mawi panjenengan tilar malih Kang Mas. Mawi to katimbalan wonten ngersanipun Kanjeng Rama. Kula nderek to Kang Mas. Ya mengko mesti bakal tak jak sowan ana ngersaning Kanjeng Rama. Banget niki lak sing bingung lak ya di Mas Gunung Sari to nggih. Kula ya mesake ya piye. Lah di Mas Gunung Sari niku ya ngertos nggih to. Wong Kang Mbok iki ditinggal suwe ngoten niku wau. Dasare Gunung Sari ke ya bocah nglidik dadi ya. Lah nggih lho Kang Mas. Umpama ora ana Gunung Sari aku ya coto kok diajeng. Pancen. Lah sing jaga karo sliramu sapa? Nami kadang nggih to. Nggih kados ngaten menika wonten saenipun, wonten sisahipun, bungahipun kalian kadang menika ngertos kok Kang Mas. Mula wektu kang longgar iki aku kepengin nguntapke rasa kangenku karo sliramu wae. Pancen Kang kula entosi kados ngaten kok Kang Mas Panjasmara Bangun. Yen wengi rumangsa rina lamun rina kumutu enggel wangi. Mawi ngaten sami. Sami kalian kulo Kang Mas. Kali sian sroning kalpu ambuko tiasas moro pansah dadi linduran kelane pangimpen mawi ngaten nggih Kang Mas. Ya mergo rasa tresnaku sing gedhe marang sliramu. Mawi tindak menika nggih kula nderek lah. Mboten ngaten menika nggih. Ingkang sulis ya ing warna sampun kesanget. Memanjang yososa ya ayo saiki aku kepengen ngerti sepiro rasa kangenmu karo aku. Jenengan kok nggih ngoten to nggih. Kula ngentosi panjenengan kula nenggo panjenengan wonten taman ngantos dipun rencangi kalian kadang panjenengan lho nek tresnane karo garwane iki nganti kaya ngene apa ya ora nek to panjenengan iki kok ya le kurang ora
Orang ono kurang. Neng estu lho nggih. Estu kok kan aku mujeng terus. Estu kepiye? Lho. Estu kula tresna njenengan Kang Mas Panjasmoro Bangun. Tenan. Ora ono wong lanang liya. Mboten nenten. Sak liyane aku. Namung panjenengan garwa kula nggih. Bumi lan langit minangka dadi seksi lho. Lho, langge ngaten Kang Mas. Aku kang ketaman wuyong marang sirodo wang mane ring tawa kalintang rasane satu humus lika nengwan mong sirokan merak yo mulya rasaku ra kaya dina iki wae. Kula ngertos. Rasa kangen ku wis tak tumplak karo sliramu wong. Nami Tresno. Nggih, kalihat Kang Garwa Kang Mas panjenengan blakaken wonten pengajengan kula kalian panjenengan Kang Mas Panjasmoro Bangun. Sekartaji. Semanten ugi Kang Garwa Kang Mas. Kula tresna kalian panjenengan. Duh Kang Mas Panjasmoro Bangun. Nah, ing wedal menika Kang Mas. Kang Garwa menika badhe kagungan nyuwun. Sliramu bakal nyuwun marang pun Kakang. Nggih. Nyuwuna wong ayu. Jeneng sakang danan sing ora ana takokno sing ana datan takokno. Kang Mas Bangun, mesti bakal tak turuti. Kang Mas. Meniko lho Kang Mas. Apa? Kula pengen sangat iki Kang Mas Bangun. Kula pengen dahar nggih to, kelan ulam. Pengen dahar nganggo iwak. Nggih. Menami badher bangkeng sisik kencana, netra kumala Kang Mas. Sliramu kepengin dahar badher bang sisik kencana netra kumala. Leres Kang Mas Panjasmoro Bangun. Aja meneh wujute jenenge wae pon Kakang lagi krungu iki wong ayu. Banjur ana ngendi? Lek ku bakal goleki. Lho, padus nggih wonten lepen ngaten Kang Mas Panjasmoro Bangun. Ya sak lumrah iki mesti inilah apa kakap ngono ya gampang lek goleki kok. Kumpulan lumrah niku. Ora kok panjalukmu kok ngono apa nyidam kok piye kowe iki? Niku kok Kang Mas. Pokok pun panjenengan menika kedah ngudanani kedah madosaken nggih Kang Mas nggih. Ya. Abot dikaya ngopo aku bakal minangkani apa sing dadi penjalukmu wong ayu. Ngaten. Mula aku njaluk pamit. Saestu. Kuwi tenan. Panjenengan badhe ngudanani menapa kang dados panyuwun kula Kang Mas? Kanggo wanita sing tak tresnani mesti bakal tak lakoni wong.
aku njaluk pamit lan njaluk esemu tak nggo sang wanggon kulumaku. Eh, panjenengan iki kok nggih. Ngatos-atos menawi sampun pikantuk, nggih. Panjenengan enggal kondur, Kang Mas. Mesti wae wong. Aku njaluk pamit ya, Jeng. Keng atos-atos saestu lho, Kang Mas. Terbang Kang terus nani marang Kang Bok. Dimas. Dimas. Tak kandani. Iki mau Kang Mas mulagi bae budha saka taman. Nggih. Perlunipun? Perlune arep golek iwak. Wonten taman niku kathah ulamipun kenging menapa patos iwak wonten Jawi. Lho, Dimas. Yen neng kene kuwi wis lumrah wis enek. Aku ora kepengin di Mas Panji. Neng sing siji iki aku kepengenake kuwi kok di Mas. Panjenengan ngersakake sanget, kepengin sanget. Iya, kedatangan Mas Asmara banget matur sih. Lho, upama seliramu anu ngewangi ya ora apa-apa. Ya ngaten, kula awat-awati. Bene nggih enggal entok. Ayo di Mas ya. Aku ndang seneng iki di Mas. Seneng lho ya. Kadang musik pinter sing aneh-aneh. Kang Bok. Romo. Romo. Monggo wae mate. Kenging menapa kados ngaten? Perkawisipun mboten dinten pisan. Ngaten nggih, nggih. Wonten sowanipun putra kulo sami. Mila kula suwun tak kecak kenon. Nggih, saken dawuh. Iki kula isaken dawuh panjenenganipun Rama. Menapa kemawon ingkang kula tindakaken? Badhe kula tindakaken ya. Ugi kula saged. Dipenakke lho. Inji. Sendika. Gunung Sari. Katimbalan Rama Prabu. Ndadekake kaget wong tuwa. Ana apa? Katiwasan Rama Prabu. Lirik. Kala wau Rama Prabu. Kan Mbok Sekartaji kalian Kang Mas Asmara Bangun nembe mawon cecaketan sami mirunggan. Lajeng Kang Mas mboten wonten. Kula ajeng sumusul Kang Mas Asmara Bangun. Dumadakan dengan pawongan yang beradat Kang Mbok Kang Rama. Beradat. Kang Mbok. Kang Mbok Sekartaji. Inggih. Wianis saka taman. Leres wonten Kang beradat pawongan wae ajeng kula bojong limpat sanget. Dawuh dalem menawi kula sambungaken dhateng perkawis iki yen imut pengelamar mekaten iki mboten kalungan mbok menawi kemawon sawetawis kula perintah mesandhah wonten ing Jenggala nggih Gunung Sang katimbalan apa Prabu ya mung dawuh nek pancen dibradat marang liyan inggih ngrita prajurit mumpung durung adoh playune
maling ana ing tambak boyo. Ngeslaken dawuh Rama. Kula ingkang ngamping-ampingi dateng ingkang pangeran Gunungcara. Oh iya. Bareng. Nggonmu patak baris wis sagelar sepapan. Sawego ing dedamel. Sampun mboten badhe. Wis kelakon penjanggaku. Nalika semana aku duwe pengangen kepengin mboyong mundut garwa Sekar Taji. Saiki kelakon tak beradat. Mula saka kuwi teh nggonku tumindak culika iki mau wurung tan wurunga. Kadenangan kabeh para prajurit ing Jenggala. Mula kabeh tak pasrahke kowe. Aku bakal disiki laku. Ampun kuwatos kuwi ngaku. Tolong aku sedulur. Ati-ati wis ana pun duwe sama Jenggala. Ora ono. Wong Jenggala niku ngono. Mboten pangling niki pepatih waringin anu. Iki. Mila leres. Wonten menapa Patih Kudono Waris? Kula mboten nopo saking Pandhawa. Menawi to anggo menika ijo wonten niku. Kok pirsa menjenengan? Mboten nopo saking Pandhawa kula. Salah nopo? Waris bener. Lak ngaten. Nggih. Ampiak aur-aur. Nah, tanpa bukti lan kasunyatan wani ndakwa. Nanging kowe baris pendem ana sak jabaning Jenggala. Ora wurung kowe tetep dadi Jenggala. Sanipun? Mula kang saka kuwi, Nger, Pangeran, monggo dipun. Asoy! Thank you.
Hai, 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 hai